Nggih. Dicoba wong wedok palang ijo, wong lanang palang abang. Gorengan. Napa, Pak? Nggih. Wong wedok palang ijo, wong lanang palang abang kok. Nggih. Amanah kok. Kebalik. Lah palang abang, Pak, wong lanang sebab kok males. Mumet. Umat. Ono balesane mriyang. Iya. Kasruh. Kasruh. Awang itu palang ijo. Gorengan. Mubeng-mubenge sing diluru apa? Alasane otok. Lah nek siji mesti tinggal lunga lho, paham lah. Apake pelaku terus sinane wong. Paham. Iki jenenge palang ijo, Palang merah. nek palang merah wong lanang, kawale. Kalau wong lanang ono mumet, ono males, ono mencret, kasruh lah, macam-macam. Nek wong wedok kan ora. Palang ijo. Apa nyerang bae jenenge iki? Palang abang. Mantep. Nyerang wae usane. Nyerang bae urusane. Ada lampu kuning kok. Nyerang tanggane. Lah priye wong numpak motor kritinge kanan menggoe kiwa.